cuma dong dawu. Gusti kula ingkang sinuwun kemarang nemiji dateng pisuwanipun para wadya bala Tradu Trisna. Kula cumadhong dawuh, kula cumadhong dawuh, Gusti kula cumadhong dawuh, wonten paridamel menapa? Lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun? Paman Pancat nyono, wonten timbalan. Rumangsa wis pepes bayu kang tapis. Bareng Yai Hak Nyonowati langsung ana nagara ing Tradu Trisna. Monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yai Hak Nyonowati. Citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatutkaca. Waduh. Menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Monggo nyatanipun antawisipun Tradu Trisna kalian Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Gatutkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Rama Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan-petungan sing genep. Aja nganti kesluru tembe mburine. Nggih, lajeng paringipun babak anglayoni jujul hanusuli. Durung rampung kon ngrembug marang Yayi Gatutkaca nggone wis sowani nyidra kelawan Yayi Hak Nyonowati. Kedadak sowane panakawan. Ngandhake yen to Gatutkaca wis antara telung candra itung klunggane nggo dina samengko iki Yai Gatutkaca nandang rogo tegese nandang loro. Wah, menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa. Menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa anggenipun badhe nutup-nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatutkaca. Sampun ngantos pitados nggih. Malah sak mangke kula gadahi pemanggih yen to pancen yate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiyang sepuhipun. Mula ingkang saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatutkaca menika nandhang ruga menapa mboten napa menika namung samudana. Ingkang sak mangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun alindring Pringgondani. Mula kang sangka kuwi paman Pancatnyono gandeng utusaning para Pandhawa utamaning paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong. Ranggeten bandanen tangane krincungan sikile. Mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko piye sejatine lelakone adiku ing Pringgondani. Nok-non ngestahaken dawuh lajeng pangkatipun para wadya bala Tradu Trisna benjang menapa paman ora ketang sambung obor cara lintang. Tumliyo mangkat dina iki nggih ngestahaken dawuh Adipati Ayah Griwa wonten timbalan sinuwun. Aja dikangelan budhalo golek ana panakawan ngendi ketemu bandan tangane krinjungan sikile leboke pakunjaran. Nggih ngestahaken dawuh nyuwun pamit madal pasinan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ayah Griwa wadya bala Tradu Trisna. Oh!
sajarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratinto omong disanggeni maya Wisnu Pratinto omong wis iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan deguyon dadi tangisan Gong. Wer. Hei. Kok ditakoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kok wani nantang karo Sinuwun Setijo Bomo Narakasura? Wong urip iki lak jajak-jajak ta, Tru? Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuatane Sinuwun Prabu Bomo iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kau ngerti ora, Sinuwun Prabu Bomo Narakasura kuwi putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasunya. Lho, dheweke iki ora iso tekan ning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati, piye sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wanita tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah kok piye? Mosok sira ora utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti Ndara, kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Ora, wah Petruk kok cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe mati nang kono ro prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati. Takokke mesti Petro Bagong Nedi. Bagong pejah Ndara Nedi Ndarawati mergane gelut re prajurit Radu Tresna. Petro kuandane Bagong digoleki dipendem ning taman makam pahlawan. Ning arep dipendem ning taman makam pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Awak mung kaya kowe kok dipendem ning taman. Dipendem. Rasa kesusu ora ditendem. Dipendem ning taman makam pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, Labi Ndara Werkudara perang karo Ndara Setija sawadyabalane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumah sombilan itu dorong kudorong ini niatmu piye? Ngene wae truk rasa aku kan ceramah, aku males sih. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali yo tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Radu Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ra mbelani dikira aku ki ora tresna Ruwadi. Ah, gene iso mikir. Ambek dibelani. Nek mbelani kowe karo aku mati bareng. Prajurit Radu Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku panganane ya daging, ayo. Nek ora mateng, ha nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyani. Ah, antil mencelat kowe. Ya mung kala-kala. Nggo selingan. Wong kira dhewe-dhewe kok. Ha iya. Ya wis lah, gandeng wis wani ya wis kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho. Oke, okay, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Ya padha wae ora. Nek ora kowe rasa ora kangelan ngomong, mbeng ngomonge mbeng paitan abab kok. Pira wen kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Setija kuwi duwe niat ala ora awake dhewe. Mau ora wis ngendikake nek Ndara Garkaca dikira nyidra Dewi Agnyanawati, ha to? Heeh. Monggo Ndara Garkaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garkaca no, Tru. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok? Tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Wong semene kaya iki mung do antri modar ta andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ah iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati, biyen rasa urip.
bener kandhane kok celingak-celinguk ora mati ora iso urip meneh gong wis ngomong sapa ngri dobati ya urip ngayel kuwi maning ora kowe pokoke dinteni kene ya tak enteni tak kancanane gong nek kira-kira kowe kalah aku sing maju maju bareng mana dhewe-dhewe ya maju bareng pokoknya gotong royong ya gotong royong ya manut. Bapak keperanggul mungguing ayuto kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungguing aloko kong siapa ya gitu? Otakoni, sajai perjurit Ratu Trisno non sewo ngeladi wanong gulang tepang nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kalih kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar purnyata. Aku abdining sinuwun Prabu Stijo Bhoma Narakasura. Oh tenan to. Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya aku ya abdining Stijo Bhoma Narakasura. Asma? Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung. Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Mm-hmm. Baron nggon aku kaya watuk terus. Yes, ben ra apa-apa. Aja dipadake kaya Baron kene karo Baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kulo. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati nggih senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mbok yo arah-arah aneh-aneh gong menro do gleleng. Lho aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya udu Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya udu Raden Samba. Aku yo wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Gini ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampean Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi kakang kula Petro. Yen ngono kecekel neng kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinun Prabu Setijo Bhoma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petro. Nek wis ketemu kon bondo tani kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bongo, ora usah selak. Mapano tak bondo tangan tak kerincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandangoning Sinun Prabu Stijo Bhoma Narakasura Bagong lan kowe Petro. Ing jajang kuntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir bong nek medhenteng ki tangan siji wae sing arep ngomong tangan ndi ora usah cerewet kowe meneng ya sapa jeneng mau Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa e. Hayo tak takon karo kowe, salahku apa? Lumpatku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng kowe. Muni yo. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Traju Tresna klebon maling. Maling apa? Dewi Hak Nyorowati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong
Dewi Adinawati mergo ana abdi sing ngandake blegere karo Raden Garukaca. Ngono to? Dasar para nyoto. Mula aku kon ngrangket kowe, kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungso ra tatanan iki. Kowe nek tak kandake bapakne Garukaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku meneh ndakke dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku. Yo. Carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungso e, kedunungan rasa. Engko arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani haraku. Lho, wani haraku. Sing tau wedeni awakmu. Siap lho, Tru? Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo e? Aku mung nantangke kok. Wani lho rasa wedi. Oke, rasa semelang wis. Wis kebacut kaya ngene kok. Wani haraku sing tau wedeni awakmu. Lena pangkat tebak danamu ning marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Pura-pura kene, Nduk. Baron Sekember. Piye, piye? Ora ngerti aku iki asline sapa to? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Kira medeni piye ora ngerti Semar itu. Ayo ora usah diwedeni terus beres-beres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu, dasmu. Tak gurane kowe pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Terus-terus ya.
tumbak jebol jajam. Iki urung-urung kok wis go warit. Ndak ora rampung-rampung. Ora ada bacoki mboko siji ora ana rampunge. Lho. Weh, lah dalem yen ngono kuwi sing gendak sikara karo adiku yai itu Menggung Baron saka berdasar para nyata. Sapa kowe mau jenenge? Praworo Kendro. Sune rasa ngelangel jenenge ya. Ling-ling-ling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati to bocor sinamu mocer kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncep ke angel le dudut wis senengane kemempengen ning goblok meneng ya meneng lho wis senengane dadak ngrekasake sedulur to kowe ora terus ndasku wis sing lara terus. Tapi ya caranya orang sikap sirai loro, menang bay. Menang bay ya. Ya kurang sih deh, kimen kari pucu eh. Pucu eh kyo Joko nyangkol. Barang jenenge bay aret eh. Pucu eh kimen mesti nyelak kuwak. Ayo. Kimen dendok watu eh kyo. Ayo watu deh diri. Ya di dana ke sih deh. Ya. Kowe. Nang darah duke engke iki angel ya. Ha iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ha iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan likaliku. Maju terus le. Amos, ayo sama Mas jenenge Praworo Kendro. Ayo, kowe aja mlaru Ndra. Ndra sapa? Praworo Kendro. Ha iya doyak ngono. Mati jeneng aku awake ora. Biar kau, biar kau nak apa-apa, biar kau, biar kau, biar kau. Piye kau, mampeng gak warit kok ngelesak. Ketanya terus endas ku terus. Aju. Rang apa? Aku gak waris kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Ngletak dhewe aku. Mulane nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho. Tubruk ngewa indo nengen, tubruk nengen indo ngewa kono nek diantem indo, cuma neng wae siap si sehat to? Si jauh kuatir
Gua meneh hari itu maju meneh gua. Sesek meneh. Ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mersake sing nabur lho, Truk. Ah iya. Lagi omong dicek-cek glentang ngene. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa. Kanca-kanca iki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wes, ora masalah yo, ora masalah. Ayo, Kat, ajar dene aku ya, Kat. Ngopo ae, Gong? Ana gendruwo. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Tradu Tresno iki setan barang to? Ora. Ndi to kae? Kae lho. Kae buta. Gujo tenan, Truk. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Ha kene ra ono ya ra wani. Hai Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedhak yo. Oh, nek dicedhak ngene iki ora apa-apa, Gong rene yo. Wedi. Ora usah wedi ra. Rupane medeni tenan ya, Truk. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutup ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Ush. Raine lho, Truk. Ora ini medeni kowe ro deke. Udus. Ha apa? Angi lho. Ai. Kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget banget. Sapa wi? Ayo, pono kawan. Kowe gelem manut karo Wadya Bala Traju Tresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbota siwineming kowe. Oh, ladala pira. Wen ora jam-jaman. Jaluk mati tak potang-potang awakmu kelakon penjang kamu. Manggriyen, ora usah manggriyen. Kula tak rembug perkara iki, ora usah rembug-rembugan ora gagrak. Ah, mlayu, Kong. Ayo modar tenang. Butane gedene ora jamak-jamak. Monggo wis ngamuk tenan Petro ora minggat. Kok potang-potang awakmu. Wah, sirisiran aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlu netra nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngiyohi lho, Gong. Kok ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Heeh. Ora Ndara Werkudara takon, Petro, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan? Kuwi muni, kula seksine Ndara, ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Noleh ta? Diar. Wis. Patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange werdhuk. Ki mesti engko. Bagong, Petro. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggep apa? Kowe derajat teng ponokan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Loloi negara cangkem
aku kaya nyus. Aku samburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi nek diolahi ya cangkemmu. Tatakonane alon-alon ndak duka. Nyun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok lidho perang. Nggih. Tata-tata lho kok. Pitro. Nun. Melayu kowe. Nun, melayu apa? Ora kok kan nun ta, Tru? Kono ki nek kowe ki nak krungu nesu tenan. Melayu ngopo? Mengsah prajurit Raju Trisno sinuwun. Terus prajurit Raju Trisno janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Trisno metuke kula Petruk Bagong dibontotane krincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to? Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, ya Gong. Aku ora ono pas kuwi. Sing jingik ning ngarep mau sapa? Kok muni ora ono? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu ngopo? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau, Gong? Sapa to? Kowe sing apa lo? Adipati sapa Minak Jingga? Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Loh. Nek ngono Setijo ning negara Antarawati iki nggawa prajurit pirang-pirang. Nggih. Nek perkara karo dibonto karo Setijo aku ora melu-melu. Ning nek prajurit Trajutresna melu-melu gawe keken negara Antarawati, aku ora trimo. Hati-hati kok, hati-hati kok. Aku tak lunga sewu ya, Tru. Nek dilolohi lenggala, dadi dilolohi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kilangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkara ini harus dijone nek prajurit Trajoso melu aku ora nrimake. Oh nggih. Tan trimanipun ya ya kulo tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ah niki wonge. Ya ya griwa. Krungumu apa goblok kowe iki? Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Etra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora ora ora. Kowe ketoke kancane arep mateni aku rasane ngono kuwi. Wong ra sida kok, ra sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kapanmu kapan? Takoni Cilaka kowe ra. Takoni Ndara Baladewa ngrekoso. Yayak griwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Mundur. Tak papane Yayak griwa karepe dhewe. Ayo, Gong, minggir. Yo. Oh. Tata Dutrisno. Iya, dasar keporo nyoto mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe ngaku basa tata krama karo aku. Aku kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati. Iki nang Gron Ndarawati. Kowe nyak-nyakan nang kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora ngono tata krama. Anggemmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodho. Kowe pono kawan. Nek perkara Stijo ana perkara karo Petruk karo Bagong, Stijo ana mung perkara Stijo jementiake Wirawati Apala. Iki Ndarawati ora go jak-jak sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nyekel karo Petruk karo Bagong? Iya. Wis tak cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatutkaca. Kowe lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo pono kawan. Tok kon ngaku yen tok Gatutkaca ora lara. Ngono ta iki? Iya, dasar pernyata. Ayo minggat. Bali. Bali piye kowe Bali? Bali menyang ndi? Trajutresna. Karo tugas dhewe jak Bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndarawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Trajutresna ora jajakan ning negarane wong liya. Ayo Bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung mboyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe?
muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti Antara Mandra ora boleh diwenesu. Kowe ora ngerti Antara Mandra ora boleh diwenesu ki piye? Aku ora nyawang sapa ning kalamku. Aja kok jamal wae kita. Dewa mudun wae Baladewa ora lirep. Kowe netangi kemurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali piye? Ora bakal bali. Aduh blak tuntak cangkemmu. Ayo. Sorat tataran para wajah silandani ngayak yuk hei nadian begitu duur mata sastra jendramu wateng najin jaya ngayak yuk siap tong harus tekan iburi orang lakon mati kiri bulan diun dia jatuh wajah bulan diun manusia aja jalanan netangi warang kamu kanin bandol botro coyo ikin ada itu manduro lukung arah pencewe ayo hei prajurit tentu dengan paku ini orang bakal tak tinggal Ute macan turu mbeda sing obaro. Ayo, ayo. Rumasane ora. Sapa iki? Iki bandol, bandol apa? Kowe ngopo kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune siluwun Prabu Mandura gilani tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombeni ngene iki nek aku surah barang mung. Mangga. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok goleke ngendi? Niki mang mergo kebarut-barut tok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula weruh. Omong kok iso karo perang. Duplak tunggak cangkem kowe brus. Truk. Seksane ya, Truk. Are ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Adrusna mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus. Yen Rayi Prabu Ndrawati lagi jibek penggali. Mergo nompature anake lanang ya Gusti Jaba Mandara Kasura. Yen to Hatnyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Rayi Prabu Ndrawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Rayi Prabu Ndrawati nggone ngupaya menyang ndil Hatnyanawati. Oh nggih. Mengko yen to Hatnyanawati ketemu Yai Prabu Ndrawati tak jerekake sowan oning Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Yo, sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kula niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndrawarkudara. Yo, pancen ngono. Nek sinuwun Ndrawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Yo, Tri yo. Yo. Nah orang ngono ndak Ndrawara wis tak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndrawara wis nesu medeni. Heeh, aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih. Iya. Mengko nek didangu Ndrawara Kudara men cetha. Cetha piye? Bagong kok wis bali kok ora bareng karo jeliteng kakangku. Mergo sinu Ndrawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Yo, Tri yo. Ya iya. Mun dak salah sinun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku ora dhewe, Tru. Ha iya. Pareng nggih sinuwun. Yo, sing ati-ati. Engko ndak ndolo werku dara nakoke. Heeh. Pun ngoten mawon nggih, pareng. Yo, sing ati-ati. Nyuwun berkah pengestu. Sing ati-ati tak pengestune muga-muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi lah wis, slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih sing pamit nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndrawarkudara niku takon, nek ora ireng iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati nggih. Ya Tri yo. Lah yo ayo. Kowe iki meng ngomong wae ora. Mungkin nek nganti Ndrawarkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Heeh.
Mula nganti iki Bandol Patra Jaya iki nesu. Bandol Patra Jaya iki. Iki mau yo nonton Bandol kuwi nganti iki Bandol Patra Jaya. Iki Bandol Kalung. Bandol Kalung ora. Marang sini, Bun. Yo sing ati-ati. Nggih, medhani iki nang medhani kok nggih. Yo penake metu ndi? Menak itu ndi to? Manut. Metu kono? Ya sak karepmu, aku manut. Penake metu ndi? Sak karepmu. Nek kira mlelo ado pundi? Padha wae. Nggih, ampun ngono wae takon kok. Lah iya. Pun nggih? Yo. Ya terus ayo. Ayo. Yo. Kowe iki nyuwani-nyuwani. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti. Wonten pandangane iki Sundara Werkudara ndak? Yo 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 yo. Ya wis kalau gak wis. Nggih, pun nyun pamit. Yo sing ati-ati nggih, parang. Yo. Anu nggih. Sembah kula katur sinuwun Ndarawati. Ya mboten tak taturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinten? Yo yo mboten tak kandhake. Ate Udawa. Yo. Raden Somba. Yo yo tak kandhake. Nggih. Parang yo. Yo. Tekan Jodi Pati Ndara Werkudara takon. Bagong. Ora bareng jlideng. Anu kathah anu ora wonten masalah teng Ndarawati garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stijo. Oh iya, Ding. Bojone pareng. Yo yo yo. Anu bojone Ndara Stijo dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Eh, iya toh? Aku ora ngalah sapa-sapa. Walah. Nggih nyuwun ngapunten salah omong bareng. Yo yo. Salah Ndara Baladewa sih. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti ya niku masalahe. Wah, wow, diandani lho. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Yo. Lho kok judul kene to iki? Ora usah aneh-aneh to. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Ngiling-ngilingi aku bareng apa? Apa iki, Kang? Tak eling-elingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pahit. Ratu gleleng gampang nesu ning tipis. Ora kandel sae. Ya wis ben ora.